Kadanging pun kakang Dimas Werkudara. Mbarep kakang ku apa? Ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen ana gajah meto sarta macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowaning kono kawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara. Wah. Cah degleng Bagong arep ngopo? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, mulo kake timbal ana mbarep kakangku. Yen Bagong darbe panjaluk turutana jer kuwi minangka dadi ponokawanku lan ponokawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dage timbalono. Ngopo Bagong sowan? Iya, Dimas. Prayogakno anggone si Adilenggah. Yo, wis ora kurang kepenak. Pun kakang dangu kelawan Bagong mongso borongo. Purbawasih tak pasrahke marang barep kakangku. Ponokawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu ponokawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ilodune dumawaing tawang towang sinuwun linempatna ing tulak manuk. Menawi wonten lepat anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng aturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula konjo nggih sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun. Niki Ngamarta kok larone akeh banget to sinu. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki ceplokke ndok enak banget iki. Pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Mangan deram mlebu cangkem. Pangestunipun sinuwun Darawati wilujeng bekti kula konjo nggih sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tamanana Bagong. Kula pundhe engko jimat mari pandayana nang kasantos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Angkaran kula niku nek krungu pengendikane Ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun punta dewa niku nek ngendika luruh alus lembah mana anda pasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong sik mataku kesamber aron. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus monggo ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong nggih. Bagong. Nah, mak jelep nang ati. Mak jelep nang ati. Bodho kanthi rajo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambi kala. Bekti kula kunjo nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risihe. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijik ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya Bagong. Nggih kandhani. Prayoga nunggon mulunggo. Sampun mboten kirang prayogi Ndara. Pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjo. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Ponongan Bagong padha rajo sak praptamu. Ponongan Bagong padha rajo sak praptamu. Ndara kembar wilujeng. Bekti kula konjo nggih Ndara. Iya ya Bagong. Pangestuku tampanana. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ana kawan Bagong. Nuwun wonten pangendi ngadhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Kemarang ngaturaken tebah siti sekol binung teling ron kelapa. Apurenta ambok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur ngeso paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun sinuwun Prabu Darmakusuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalindra ing Ngamarta menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nun inggih mekaten.
ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun, biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe? Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk, ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Iya ora dadi ngopo janjane ya padha wae. Janjane, Dik. Iki dantenan kok anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki, niki mrambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Utek-utek nang dulu nganu wae. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapakne ku nimbali kali kura Bagong. Sem anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngertia nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng bangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ora dibenake kok ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluk iser kiler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye bangun kayangan iki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki iki lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki wujud wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene, kowe tak critani ya. Negara Ngamarta ki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi gemah Ripakarta tata Turaharjo. Panjang perdiring dawa punjungi kuluhur lan sak piturute. Sapa to sing ora kedanan karo negara Ngamarta? Kabeh padha kedanan. Ya ayeme, ya tentreme, ya rukune. Mongko Ngamarta iki dumadi saka pirang-pirang kutha, pirang-pirang pulo. Beda-beda basa, beda-beda tata, cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina di utawa taun-taun niki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae, Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan mboten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa, ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar mergo Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngonten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng lak teng ngarep pendopo nika wae sing sebo meng kula kare gareng kare Petruk bareng bapak ngendika oke-oke ngonten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan, ngono. Nggunake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wah, pokoke bapak ngonten nika nganggo dalil-dalil barang.
Iya, ngengke bapak sak niki rak ngiyai. Oh iya. Ngenten niku akeh banget pokoke. Ah intine terakhir bapak nimbali kali kula, Bagong nyedhak kene. Sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mbangun kaya kok meng kowe. Terus Petruk sajae kaya gelo nika ora digunakake. Ya ora apa-apa Bagong, ngangge ya kudu sing adil Semar niku. Iya pancen mengkono nggih. Kowe tak utus nang negara Ngamarta Bagong, sowan pepunden Pandhawa. Pepunden Pandhawa elingen utawa emutna. Gawe neneling Purwaduksina. Mergo kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi gawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu. Non, napa pusakane napa jenenge? Tumbak Korowelang. Ah, Tumbak Korowelang payung motho. Nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye? Payung Tunggul Naga. Oh iya, akarang ya wong kula niki wis dheweke rendahe. Ya ora apa-apa. Payung Tunggul Naga ale pustaka perpustakaan wilayah DIY. DIY, DIY. Per anu pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamrut Jamus. Jamus kelima sada. Telu niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sapa babape? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun, bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula iki ora butuh dibyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung, ora tepung kuwi arek ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngaten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukuh, dadi bupati, dadi lurah niku mergo disengkuyung dening warga masyarakat, mergo saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suto Noyo, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi, yo gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngaten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi meng sak periode bar kuwi modar. Iya Bagong nggih. Mula sampean ngerti dhewe Semar niku dadi duka pirang taun. Meh seumur hidup. Ngadan, mergo bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengarepe Karang Kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah, wong irung mati bapak wis teko. Ayo, ora gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah, ana wong kerokan wis dipesen. Iki sejo nek mati aku sing MC. Lho, pripun? Saking bapak niku lek tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teko. Ana wong dandani dalan bapak teko arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong kelompok niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem lumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara duit. Bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten bantu swara, ego, partikel niku ya diregani.
ora komeng alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngopo ning kono? Niku meng alasane wong keset. Iya, Bagong. Nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ah niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing ape niku kumpule. Kumpule niku sing ape. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat. Sri Payu, apa-apa bapak niku ora tahu kok absen. Mesti mak petungul, ngerti-ngerti ya teniriku. Mula masyarakat tresno, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedai para kawula, terus kawulane sakarepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampean kok samang. Samang niku singkatan saka sampean. Ming disikat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngenten iku samang. Mula dinten iki kula sowan keparang samangke mugi andadosna ing kawuningan. Kula badhe ngambil 3 pusaka. Inggih menika Tumbak Korowelang, Payung Tunggul Naga, kalih Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada sareng sak tindaipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pangandikanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma. Werkudara, nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat. Gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh hatine Semar? Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan ndodok, nang pinggir omah ndodok. Ana daya barang ndodok. Koko Prabu monggo bidal dinten menika, Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula mapunten, Werkudara. Nggih. Kosek Yayi. Saking tumindakku iku kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusa-grusu mengko yen to ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani lawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe. Yen to Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa to sing ora prasa marang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat, ingkang bisa ngucap. Nanging petungen, Semar kuwi memang menungso lumrah, kedunungan ino lali salah apes lan mati. Jiwane kae ya jiwa menungso. Mula ora. Ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru, mergo isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budal nang Karang Kadempel. Tegese Kresna Kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iker ngerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gage jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungso, kedunungan ino lali salah apes lan mati. Lah, kuwatireng pun Kakang ana tembunge Si Bagong nyuwun ngampil pusaka 3, Tumbak Korowelang, Payung Tunggul Naga, kelawan pustaka Jamus Miyang Jimat 5 Sada. Ana rasa kuwatir penggalim pun Kakang, mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka 3 Negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tak petung. Mergo dasare apa aku iso kandha kaya mengkono? Semar isih menungso, kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budal nang Karang Kadempel. Ning ditanjeh kesik apa lair batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ingkang ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gaya wujuding pusaka 3, pustaka Jamus 5 Sada, Tumbak Korowelang, Payung Tunggul Naga, Werkudara. Kagyat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Oh,
sangrek naning bawono ya setukang walang ati ya setukang kudu kering ong ong ya setukang nasing tias ing ong ong nun ambet pasang Kalimantan Benjun mampunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampenan Bagong sing sabar Bagong aja banjur tumangkar kanepsamu mergo midhanget sabdaning Koko Prabu Ndwarawati kudu sabar mergo pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe nggih kula percaya ning ana kata-kata sing marai ora penak Semar ki isih kedunungan wadak Semar ki kedunungan wadak wong sing isih kedunungan wadak kuwi kedunungan ino lali salah hapes lan mati terus Semar dianggap arep tumindak sing ora prayoga mergo kepengin gayuh wujuding tumbak Karawelang payung tunggul naga lan pustaka Jamus Klimasada Nuwun sewu napa atur kula niki dereng cetha. Pustaka Jamus Klimasada tumbak Karawelang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kula niki Semar niku ora kepengin gayuh pustaka Jamus Klimasada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun. Semar niku wonge ora seneng regejegan, kok butuhke pusaka ki ajeng napa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya iki kulon pragae duwe wates kok. Nyepelekke. Nek panjang lupote karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Mongko Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatornya jebol ngitung umure Semar pinten abad umure Semar kalau isi kepengen gayo kanugrahan kepengen gayo derajat pangkat kinuwun sewu niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar Bagong aku njaluk sing sabar kula nek pun ngenten iki ora iso dindakke Bagong sabar dhisik ae ora iso lara ati kula dunake kaya ngono ketayalan tekan mriki saringan non nek ana sing ngarani Semar tumindak elek mboten masalah kula tak wangsul teng Karang Kadempel kula tak matur kali bapak pak kowe dikira ngene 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 kowe dikira tumindak arep tumindak ngene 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 mungkin nek Semar takon sapa sing ngarani Bagong sing ngarani iki kira-kira piye nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Aduh arep karo bapak. Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora patheken. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma wiwit dikongkon bapak telung dina kepungkur kula sinau basa Jawa men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing wis sing alambene sampe nae dhewe Bagong kuwi nalendra ora urusan Bagong sing sabar aja kaya ngono kowe sing sabar kowe wong tuwa wong tuwa ngapa kaya aku ora trima wis ngonten mawon saniki lereke saniki garis besare ngaten mawon. Sinuwun purun maringke syarat telu niku mboten. Apa? Siji. Semen telung sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus aku. Tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka Jamus miyang dimatur ajeng mangparinge mboten. Nek sampean maringke matur nuwun tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke gugu omongane wong sing ngandhake Semar kedunungan wadak, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning
ampun ngluputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Ampun luputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke. Mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundone saniki Pandhawa ngunduh wae Pakarti iso mukti ngawi bawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundak pangkate ora ana kok tumenggung Semar niku mboten nonton. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas Ndara. Nek kok sampean wonten niku malah enten pengendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggalih sampean ora tetek ora tangguh ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pengendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki le ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku iki nesu anggere mambu. Sega terus mendho. Ayo, piye? Mboten nonton. Pun ngenten mawon kula mbak kok ngomong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi laran-laran. Ngenten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jretet-jretet sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali. Matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omong nggih, bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. Ah kula omongke A B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandake kontol-kontol dikandake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nang ngene bapak nesu kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Ngene nganti bapak kula lapori ngonten, "Eh, Pandhawa kok kaya ngono?" Aku dhewe sing ning Ngamarta. Kapok kabeh. Sli, wingi tanggane bapak dintuti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune wuh sak bis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Ngglengloso terus mengkurep dias-dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagio? Saniki raine ireng matane mletis. Mergo kenontut niku wau. Asli kula ora golo. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo bapak opanane. Kados pundira lampahan menika menawi ngantos Bagong sak mangke matur kalian pun Kakang Semar. Kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik. Nanging bloko soto blak kutang terus terang. Menawi ngantos Kakang Semar murina kalian para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar koko Prabu? Wah, Kresna kakangku piye kowe kudu tanggung jawab. Aja meh meneng bae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku. Arjuna, kula wonten paring dawuh. Ayo, pelupun kakang metu njaba, Yai. Kocap kacarito nalika semanten. Wis medal Jawi iki Lurah Bagong sumawon ana ta ing Ndrawati. Nalika semanten dumadi kaelaning jagat gaweaning para dewa. Dupi iki Lurah Bagong medal Jawi kaya ana daya ingkang kawasa angoprak madyaning pagedhongan pusaka. Kyai Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Lima Sada Katinga Gegana Tutwuntat tindak iki Lurah Bagong. Thank you.
matur Kudoro. Nggih. Malah dadi ora karu-karuan kahanane. Kembar wonten timbalan. Tanpa tinimbalan tumuri maju nggon mung abiyantara. Ana apa sedewa, Kaka Prabu? Kula nuwun sewu menapa Kaka Prabu mboten preso dateng lampahan ingkang kelampah. Pun kakang sumurup kedadian apa yayi? Kula nuwun sewu. Menika martandhakaken bilih menapa gegayuhanipun Kakang Nayantaka menika lair dumugining Bartos. Menapa dene panyakara bawanipun Kaka Prabu Ndarawati menika mboten saged kabukten krana menawi Kaka Prabu kemarang kula caos sipriksa sapengeripun Bagong pusaka ngamarta tetiga tumbak Korowelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus kelima sada katingal gegana nglangkungi wontening Ndatulaya tut wuntat dateng lampahipun panakawan Bagong ing mekaten nadyan wujudipun pusaka tiga nanging kacaliyos pusaka menika dadosan saking para nalindra nalindra ingkang digdaya satemah salin wujud dados pusaka mila mboten aneh menawi panggrahitanipun lan prabeda kadidene jalmawantah apa mengkono Dimas inggih. Wah cetha yen to pengin diarani dening Kresna mau ora kabukten lan niate Semar lahir batin nanging pun kakang kuwatir Kaka Prabu nggone nyuwun pamit nganti kelawan Arjuna katingal pasemone kaya nandang duka yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan Bagong merga saka Kaka Prabu Ndarawati piye Dimas. Aku percaya karo ponokawan Bagong nadan wong loro saudon telu saurupan mengko tak gawene cara supaya Bagong aja nganti dipulo soro karo Kresna kakangku gedene nganti Bagong dibondo tangane dening Kresna kakangku. Dimas Werkudara mangsa boronga. Yo ngestoke dawuh. Kembar kula wonten timbalan. Pun kakang bakal tata-tata lumarapun ing Karang Kadempel. Nanging budhalna kang padha sebo ingsun kundur ngedaton. Kula nuwun ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas kembar. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Sadewa. Purno gati ning maranggilan. Sanata asu kundur ngedaton jlok saking dampar kita kenapit gambaran gading kadhareaken sanggyaning perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ingkang sami ngampil upacarane ing prabun. Kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata. Setyaki, boten timbalan. Kaget kowe tak timbali. Gurawalan raos sing manahipun ingkang rayi, Kaka Prabu. Kebareng biji dating ingkang rayi pun Setyaki kebareng lo cumadung dawuh. Kowe tak kandhani ya Yayi. Dhi. Iki mau nggonku sawanane negara Ngamarta. Diajak rembugan lan Yayi Prabu Puntadewa babakan pasumenan ingkang sinandang dening Yayi Darmaji mekaten. Nanging durung rampung nggone padha rembugan. Babak anglayoni jujul lan usuli. Sawane panakawan Bagong sing pengin ngampil wujuding pusaka Ngamarta katelune ya kuwi tumbak Korowelang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat lima sada kasinggihan mekaten. Bakal kinaryosana Kakang Semar nggone mbangun kayangan nanging rasa pangrasaku kok kurang gathuk aku kurang mathuk lho iki kuwatire ngatiku yen Kakang Semar duwe gegayuhan liyane mergo dadak nyuwun ngambil pusaka kateluning negara Ngamarta. Lajeng wonten wigatos menapa nggonku matur kan Yayi Darmaji ento aku ora cocok kan pemanggih Kakang Badranaya kok dadi murinane si Bagong tegese Bagong nesu Setyaki. Bagong nesu iya malah saja ini ninggal Tata Krama kelawan Nata ing Ndarawati. Dheweke sumpah yen to bali ning saka negara Ngamarta bakal wadul kelawan bapakne. Yen to Nata Ndarawati ora sarujuk lan ora mathuk yen to Semar mbangun kayangan. Lajeng barengipun Bagong oyaken lho iki. Yen wis ketemu kantinen supaya tetep ning negara Ngamarta utawa mbok gawe cara supaya Bagong aja nganti bali mengko ndak wadul karo wong tuane mengko ndak krimikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mengko ndak Semar salin perkara kalawan aku mekaten Kaka Prabu. Iya menawi Bagong berguguk utawa wadon tegesipun Bagong wantun kalian ingkang rayipun Setyaki tak paringi purbawasesa kang upama mbok pinara aja nganti lara-lara banget ning aja nganti ana tetes sing getih lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki.
para remangsa mulya ngambrengeng kadikaronaning kaswase dosang Kuntawastratmaja lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang bung wonten dawuh Rama Kyai miji datingkang putra pun Gatotkaca wonten dawuh Rama Kyai miji datingkang putra pun Antarja ana apa Pak kok bapak ngawe karo anak-anak Gatotkaca Antarja Antasena wonten timbalan ana apa Pak Ngamarta ketekan Bagong diutus karo bapakne kene bakal bangun kayangan bangun kahanan negara Ngamarta supaya uripe kawula pindhane ana ing kayangan nanging jebul niate Semar dianggep ora prayoga karo Kresna kakangku ha terus nganti Bagong padu karo Kresna kakangku iki mau aku karo dhewe Kresna kongkonan Setyaki kinen nyekel karo si Bagong wah Gatot wonten timbalan Antarja wonten timbalan Antasena piye Pak ora ketang sithik kowe tau tate dikudang karo Bagong dimong karo Bagong Bagong kuwi ponokawan nadyan aku wong tuamu wae tau tate nampa pangudange Bagong kowe tak kongkon le cah bagus Bagong ayomono yen Setyaki arep mulasara karo Bagong kowe tak paringi purba wasesa pamanmu Garbaruji Jatasana sendika ngestaken dawuh sendika ngestaken dawuh serius Pak yo tenan iki yo tenan nek tenan njaluk pamit nek pancen Mak Cilik Setyaki arep gendak sikoro karo Bagong aku ora trimo lahir batin upama ora didhawuhi karo bapak nek aku weruh aku mesti ngewangi karo Bagong mangkat to kaya bocah cilik nyuwun pangestu Pak yo ditekan semono sinuwun Darawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo sinuwun Kresna. Iya ya bapak dianggep arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka telu. Tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka Jamus Jimat Klima Sada. Ak kandhake Semar tenan kowe sinuwun yakin. Bapak iki nek wis nesu ngedape-dapi ngilani. Malah sisan gawe aku tak weruh. Nek pancen Ratu Darawati iki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai Pak. Aku arep lapor karo kowe, Pak. Iki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinun Darawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ora nanggono magawe gelar ira wangwang oh Darah Setyaki? Iya. Kok tiba-tiba mak bedunduk? Bedunduk apa nih? Sampai ini loh. Kondur teko mak bedengus. Kaget ya kulo. Bagong. Non. Warendi. Wangsul.
Bali ngopo? Aku nyaketen kena rakyat untuk angkutan malah rakyat tekan ngomah aku lho. Aku tak takon karo kowe Bali arep ngopo? Ajeng matur kali bapak. Matur perkara apa? Wane niku rahasia. Blok ora. Nun, blok ora. Ora blok kok takon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen blok tak jembalani Bagong. Mangga yen to, niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijembalani? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok pleret ing kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng dituthuki niku masalahe napa? Monggo, nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, lebokke paku jaran kula disiksa nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah ora kleru kok dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa kowe ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e. Wis ora iso mikir kula. Bagong. Nun. Aja sembrono. Kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton matur karo Kanjeng Koko Prabu Ndrawati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel. Nggih. Arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Ndrawati mambengi kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan ya apa ora? Kowe lah kok ngertos sampean? Ngerti bae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula ta pundi? Ora usah dadakon salah-salahe. Yen kowe wadul karo bapakmu, yen bapakmu nesu, nesune karo Koko Prabu Ndrawati. Mengko kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndrawati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep kepengin weruh, Semar karo Kresna digdaya sapa? Ya ben padha-padha pamomonging Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kaya aja sembrono. Aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora usah kepenakmu dhewe. Koko Prabu Ndrawati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, la iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ku ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan. Dirubung penari. Penari sendok. Wah, atur nek kula bangga, darambungi. Nek kula pasrah, kowe tak bondo. Oke, oke, wis ben modar nang kene mbok men. Wis tak niati. Kok ora tau mlebu nang cangkeme sencaki lho. Kok meng lambeku terus sing klebon larone apa mergo aku iki gragas wae ya. Larone iki ngerti mlebu nang cangkuku. Aku kok apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abel. Bagong malah malang kerik. Malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki Den. Cacing yang kepidak menungso ngolet ki orang ngerasa ke loro ning butuh males karo sing idak. Mongko cacing ki ra di perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mloro e masuk angin tak goleke tombo suntik tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe lah. Apa dikrone sampean getak-getak karo Bagong ki? Aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi ya. Yen ngono kowe wani karo aku, wedian diamput. Lho. Malah misuh-misuh ya men. Ora minggat suara paku, ora manut terus daki gene margane patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencake karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho ora mung dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Sayombo, sayombo. Mati dening aku. Mangga ta. Oh!
digor keneng terus aku. Ngasem kok. Kak tendang ayo meng sikil, sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng mate lalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput sencake bungae ngantem arah aku. Wis jelas. Iya, kowe Setyaki. Ayo aja leren, maju rene. Jalur tak ajar, jalur tak remuk awakmu. Oke, oke. Pisan iki aku kalah. Ning saterusé aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki, penano ning kono. Nek kowe areng ajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki. Bekas copet e. Ngres entuk copetan lek ku mlayu iso slep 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 slep. Ora iso konangan uang e. Ayo Hoyan. Kowe ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndorowati karo Karang Kajembel wis. Matek aku. Aku dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Iya, iya nggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek. Mriko diajar Sencake mriki ketemu Lin Mas. Modar kula jan. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong. Gong. Gong, kok iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ngematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngelih. Wis ora iso nyambi iki kok wis ngrekam. Yo tu jatahmu. Kok tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Ndu ndu wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu wae, diajar Ndara Sencaki. Lho, sida diajar. Wes. Wes mau kok ndak tak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku didhawuhi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean lho. Lho kuwi piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajek to? Dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak? Mbok menawa kang ibu gareng rabi meneh. Sogo telakmu modar ora. Kowe mlayu nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku lho ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edane. Ndara Sencake iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan mesti ora kena e. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Ha terus? Ngene. Aku mau didhawuhi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ra tak ewangi. Serius? Lho tenan, malah ora meng aku Kakang Garoso Kakang Anturjo. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Iki mbok digolek ilange ditablek iso ora ta iki? Ya ini kok golek ileng. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kuwi. Wis e ora usah wedi. Wis saiki neng kene tenguk neng ngarepku kene. Engko nek Mak Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, leg cengelmu iki. Hus. Tak ajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwae, Mas. Arpa sampean ki bendaraku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon nelek laron. Kaya ngomah ra ono sego. Lah jare sok goreng. Engko. Lah.
padha wae wong senengane ya doyane kok dadak. Wes ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira majelis dak ora trimo, omong aku ajari, omong karo Kakang Garwaca ya ben diajar, omong Kakang Turjo ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora, malah meng pipihe. Meng pipi iki ra apa-apa, cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya, iya. Tak antenane kene, wah gleleng ya aku arep sumbar. Tak medeneng iki. Iya. Malah kerik. Ra apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya, iya. Wah ngatur banget ora. Sencake tekane langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelut nek ye. Kono muni mati dening aku. Ndoro Andarsena, Ndoro Garwaca, Ndoro Andarsa. Ndoro sencake diajar ora. Ampun, ampun, ampun. Wih lah kaya, ini kan apa? Melayu-melayu ini kan apa? Oh kaya apa? Ini apa yang ngirung bareng? Ngosek-ngosek, terus sencaki kok kaya latihan gestrek! Kene mandek kesel kok. Iso ngoyo aku wis iki. Yo, ayo manuto karo aku, Anggir Antasena. Hooh, Mak Cilik. Anggir Garwaca. Iye, Paman. Anggir Antarja. Iye, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora ngopo-ngopo kok kayane ana masalah karo Bagong badhe kula rampungi. Yo dilampungi. Rampungi Gong nek ana perkara dilampungi ben gek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau-mau saiki. Mambu-mambu. Keri-keri. Mau-mau saiki. Wah, jan. Rada mundur le mayang. Temblekan. Ya ngono kowe wani harus diaki. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara paku. Wis gawe wirang Estiaki gereh margane patimu panggal tayoni. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane Ndara-ndara kusing lengganeng mburi iki. Kelakon kowe boyong Bagong. Lho, Ngir, apa Mak Cilik? Bagong kok nantangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek Mak Cilik arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antasena. Sing mbok jotosi Kakang Garwaca, sing mbok jotosi Kakang Turjo, sago dadi sulihe Bagong dijotosi Mak Cilik Setyaki. Wah. Ampun ngoten, Gil. Jenengan menika kok kados ngaten. Iki tenanan. Tenanan ora ming guyon. Mula manut wae Mak Cilik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godha wesi kuning. Ning sing dituthuki aja Bagong. Antarja, Antasena, Gatotkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Mergo Bagong kuwi abdiku le. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula nek ana wong sing arep ngendak sikur karo Bagong aku ora trimo. Semono uga Kakang Garwaca Kakang Turjo ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mesthine do mbelani ora trimo. Bagong itu kang pamomonge anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak pinake dhewe. Apa nek kira-kira Mak Cilik ora tegel jotosi Antasena, Gatotkaca Turjo dicoba wae. Njajal Bagong ora usah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Yo coba ye. Yo piye? Wong iki ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki berkali matimu. Botak jeneng aku. Saiki piye? Kowe omong apa saiki, ha? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Yo. Ya piye ora ya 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 ya. Yo wis. Yo wis. Yo wis piye? Yo wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sora karo kowe. Tapi ya kok ora sida iki wah, kene wis mempeng e.
Kene wis nyewa tukang pukul telu kowe. Pukul batu bata, pukul batu kali, pukul gundulmu. Rasah nesu ngono kok nesu ora. Nek sampean arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Mundur. Ngono aku ditimbali koko Prabu Ndarawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Nek sing penting sampean aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampean ndemok kulite Bagong, mungsuhe lancur-lancur Pandhawa terus siap. Makasih. Yo padha-padha. Beres pisan lah yo. Jane beres kowe gendang bali ana Pandhara bapakmu ora usah adul-adul yo gongke. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garojo, Kakang Antarjo. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak mergane kula mulai kon gawa pusaka telu, tumbak Krawelang, payung tunggul naga, kali pustaka jamus jimat lima sada Ndara. Lah terus piye? Wah, kula dhewe ya ora iso mikir. Mbak Krawelang, payung tunggul naga, pustaka jamus klima sada. Kok tanpa kenyana-nyana kok kaya melu lakumu, Gong? Kula ya ora ngerti kok. Kula ora nggawa besi berani lho. Iya. Kok iso detekan kene lho? Ning ora memper. Mergo kuwi tak kandhani, Gong. Pusaka telu kuwi janjane ora pusaka, ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono. Ratu sing digdaya. Kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Ngono ya? Iya. Wis lasan dadak wedi. Pusaka telu boyongan ning Karang Kadempel, sak pungkurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel. Estu nggih, Den? Iya. Nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak. Ya sing ati-ati go nggih. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken diwikramanira ong kang mitran ning asta aning asta ong Arjuna kula nten paring adab ora mati nduga mono. Lah kok dadi Setyaki malah ora ngetok. Monggo tak utus supaya nyandhet kelawan lakune ing Bagong. Lho. Arjuna, kula wonten maring adaw. Rasaku kok kaya ora kepenak kepareng Paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Aku tak munggah ning kayiwangan bareng Paduka. Aku tak nyuwun prisa kelawan Sang Hyang Pikulun Jatimurti. Niate Kakang Semana iki mau pancen lahir batin nembakan balung kayangan. Apa ana niat ingkang sinandhi ingkang sinimpen legetaning penggalihing Kakang Nayantaka? Ingkang darbe niat ingkang ora prayoga. Mangkaten Kakawu Prabu lajeng ingkang rayi. Sawetara wektu tunggu ana ing kene.
mengko sawise aku entuk pangandikane Kiwang Jatimurti aku bakal nemoni kelawan sira Yayi Arjuna Koko Prabu Sembahku ing ngendherekaken Jengkar Paduka iya Yayi Janaka. Mas Tunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kaneka Putra Amar Kencong Warudoyong Pak Pong Buk Bolong Kali Codi Sopo Singgawe Mun Hamidi Milo Kaunas Kayiwangan Mboten Kartos Padatan Satemah Karyo Geger Sangganing Poro Durandoro Meniko Mboten Panglingkat Disowanipun Kresna ingkang abiyantara ning ngarsanipun ingkang rayi kakang. Ah nggih. Menika pun sukma wicara ingkang abiyantara mongko kanthi badan wadhag. Tumuli katimbalana di menapa wigatosipun kakang Rudo kasinggihan kasekicak nulenggah. Ah nggih sampun mboten kirang prayogi. Kresna padha kanthi harjo saprapta kita nggih. Tansah ngeneng kawidadan niring sambi kula sowan kula pukulun. Kemarin kula ngaturaken sembah sumengkep ing pangabekti kula kunjuk. Nyaya Kresna ulun lompo. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Dayana ning kasantosan pukulun. Apa to kang dadi darunane dening jeneng kita suwan ngabiyantara. Mongko tanpa tinimbalan pukulun. Ing sepisan kemarin ngaturaken sembah sumengkep ing pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Namo kepengin sanget kula nyara widhekaken dhateng gegayuhanipun Kakang Nayantaka inggih Kakang Semar. Anggenipun lumantar Panakawan Bagong nyuwun ngambil pusaka tetiga negari Ngamarta, tumbak Korowelang payung Tunggul Naga lan pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Kinaryo sarat anggenipun Kakang Semar badhe ambangun kayangan pulun. Kuwatos ing manahipun ingkang putra ing Darawati ingkang mayahipun Kresna. Tembungipun Kakang Semar anggenipun kepengin bangun kayangan menika menawi sak mangke ngantos Kakang Semar menika wantun ngembari dhateng pangwaosipun Kayiwangan srana anggenipun badhe bangun kayangan menika menapa mboten nami ngasoraken dhateng asma Paduka Pukulun wontene dungkap ing angka kalih Pukulun Kakang Semar menika nadyan titising sanggiwange semaya menika tasih kadang werdanipun Pukulun Manikmaya. Ewadene wujudipun Kyai Semar menika wadhag tegesipun jalma wantah ingkang tansah kedunungan raos tuwin kedunungan wewatekan inggih menika ina lali salah apes kelawan mati kuwatos raos ing manah kula menawi anggenipun nyuwun ngambil pusaka tiga negari Ngamarta menika tumunten dipun ginakaken pakerti ingkang boten kirang prayogi duh Pukulun menapa boten damel banger bacen asmaning Kayiwangan jernyatanipun Kakang Semar menika ugi geneping para Jawata. Mlenging saking menika Pukulun kula nyuwun dhateng Paduka Hyang Adi Pukulun. Keparenga anggenaken permana jatiane dipriksa dhateng gegayuhanipun Kakang Semar menika Pukulun. Lenglenging driya mangu-mangu. Mangunggung ganduan limang lirlena tanpa. Lirlena tanpa kanen yen tantulusa. Amangku sang Dyah Utama Nalindra Nalindra mudha wuwuse angrerepa Kresna wonten timbalan ulun ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jeneng kita wis menehi asarta munjuk atur kelawan panjenengan ulun nggone Kakang Semar bakal duwe gawe bakal mbangun kayangan ing mengkono ndadekake banger bacen asmaning Kayiwangan. Mula Kresna gandheng wis wolawali ulun tansah duarep kelawan Kakang Semar turta ulun tansah kawirangan. Mula babakan Semar jugar lan mboyane nggone mbangun kayangan ulun pasrahke kelawan jeneng kita. Kemarang Paduka kinarya nitik yen to Kakang Semar iku lair lan batin nggone mbangun kayangan apa ora. Kita kudu bisa ngiri godha kelawan Kakang Badranaya. Mula panggiri godhaning Kakang Semar ulun pasrahke lawan jeneng kita Narayana. Nong ngestaken dawuh. Lajeng para Paduka muduna ana ing jagat
ulun paringi palilah kita ngganggu gawe kelawan Kakang Semar nggone bangun kayangan. Lho niki ngestaken dawuh Bu Kulun. Gandeng sawontar waca dapat duka iwang adi pulun kilang ono kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kresna wayah ulun ing Ndorowati palugon lagune lekas lukita lukita linuting kidung tong katung katereng namomong memangon manah rahayu wong permoni kula wonten timbalan ing adawuh pupulun aja wedi kangelan ketapno para wadyabala baju barat kabeh iki nang lumarapana ing Karang Kadempel susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel aja nganti padha nayogyani Kakang Semar nggone bangun kayangan yen perlu jiwa ingkang resik jiwa ingkang suci tumindak ingkang becik ingren keblate supaya tumindak kang ora prayoga nonton ngestaken dawuh pupulun. Lajeng lan ana kula nyuwun pamit madhal pasilan tumurun wonten madya potong tapakan sanding wadyabala. Iya ya sing ati-ati permoni aja kaya bocah cilik Bathari Durga. Karono karenan marti siwi sinawung resmining gitu pung koko rabu kebarang lu cuma dong dawu Arjuna ulonan timbalan prastawa dawu timbalan ing iwang bikulun manik moyo pancen pun kakang yang kinaryo niti periksa kelawan niating Kakang Semar kok pancen lahir batin bakal bangun negara Ngamarta. Apa pancen mung kepengin ngembari marang panguwasan ing para Jawata jer tembunge mbangun kayangan kasinggihan mekaten. Nah menapa mboten badhe ngleling semi ngatasipun paduka menika sami priksa. Bilih paduka Kanjeng Prabu Ndorowati teka giri godha dhateng kejejang utawi gegayuhanipun Kakang Nayantaka. Janaka wonten timbalan. Aja wujud nata Ndorowati lan Arjuna keparang paduka yen pancen si Adiwasis maraya tututana. Kekarepaning pun Kakang, monggo Koko Prabu kula dherekaken. Pandhawa tata katiwisraya Indriyaksasara maruta Janaka wonten timbalan Koko Prabu
wis wujud kaya ngene aja nganti walang ati rasamu. Ayo kaki tututono pun kakang kowe arep wujud kaya ngopo Janaka. Aku wujud buta. Apa dasarmu kowe wujud macan? Menawi kula mlebet wonten ing Karang Pradesan tertentu gegeraken Sangya Para Kawula Karang Pradesan. Kanthi cara mekaten mboten tentu manjem manahipun para kawula menawi badhe nyengkuyung Kakang Semar anggenipun bangun kayangan. Yo. Aku tak ngambah dirgantara kowe nasaka Karang Pradesan Karang Kadempel iki. Monggo kula dherekaken Koko Prabu. Kuto Pandhawa Tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Parayang. Wonten dawuh Pandhya Bathari. Pandhya Bathari wonten timbalan. Pandhya Bathari wonten timbalan. Kabeh para wadya bolo rak wiji mboko siji. Saka ing dandang mangure baju barat kabeh wae. Dina samengko kowe tinimbalan supaya lumarepon ing Karang Kadempel. Ngerti yo. Yen to Kakang Semar bakal bangun kayangan. Monggo nampa ngemban dawuh timbalan ing Sang Hyang Jagat Kirinata kowe karo aku kinen Girigodha kawula sak Karang Kadempel. Aja nyarujuki marang apa kang dadi gayuwaning Kakang Semar. Sranane susupana jiwaning para kawula sak Karang Kadempel ingkang becik gawenen ala, ingkang bener gawenen luput. Enggang wis bener keblate ingerno keblate ya para baju barat. Wadah. Lajeng pangkatipun para wadya bolo pincang menapa? Ora ketang sambung obor celintang tu mulya mangkat dina iki. Nun ngestaken dawuh nyuwun pamit Pandhya Bathari. Oh!
matur nuwun Den. Sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar yo mung sejatine bakal nanjehake Kakang. Nanjehke perkara napa? Pusaka Ngamarta katelune tumbak Korowelang payung Tunggul Naga lan pustaka Jamus Kelima Sada uncat saka pagedongan pusaka. Apa playune pusaka menyang Karang Kadempel? Sejatosipun pelajaring pusaka ngetutke kalih anak kula Bagong. Tumunten sampun dipun pasrahaken dhateng kula lan sak mangke sampun kula papanaken wonten ing papan ingkang murwat lan boten badhe wonten menapa-menapa. Ya toyen pancen kaya mengkono Kakang. Aku ngaturake panuwun lan nedha nrimo. Sarta uga ngaturake sepira keluputanku diagung pangaksama. Dengemeh bayaku kerut larut kelawan pengendikaning Koko Prabing Darawati Kakang. Mboten napa-napa. Ning sing baku gegayuhan kula menika mboten gegayuhan kula pribadi. Niki kangge negara Ngamarta. Nganti kula rewangi kaya ngeten niki mergo gedhening tresna kula kaliyan negari Ngamarta. Pengajap kula kawula sak Ngamarta sami gesang ingkang sae. Embanipun kados wonten ing Kayiwangan mboten wonten raos regejegan. Mboten wonten raos memungsuan, wontenipun namung raos mat sinamatan daya dinayan. Kadidene gesang wonten ing Kayiwangan Ndara. Ya to yen kaya mengkono punta sakadang bakal jumurung kersaning Kakang Badranaya. Matur suwun, Den. Semareka Den Prayetna. Samuriris eka balik ong titiyani gondoyani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing yen to pancen kaya mengkono kelilan ana sawetara wektu punta lan Werkudara bakal cumondhok ning Karang Kadempel. Menika langkung prayogi Ndara mi. Latri mesanggrah wonten wingking mriku Den. Kang Yapala Pandhawa mbok kumulung. Den Prayetna semore reseko bali titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi ing lancur-lancur Pandhawa. Iya kek, aku sing sowan. Yo Kyai Semar aku sing sowan. Yo Siwana Yantaka Agung sing sowan. Enten apa Gus? Gandeng pundhenku Pandhawa Siwa pun to wis rawuh ning Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi ya bapak wis rawuh ning Karang Kadempel. Apa sediyane Kakek Semar bakal sinengkuyung dening para Pandhawa, utamane kabeh para putra mligine aku Kakang Garut lan Kakang Anturja. Pun samapta ing gati sawigaing diri bakal mbantu marang kersaning kakekne Semar Badranaya. Matur nuwun, Den. Derek bingah kula. Nala gareng Petruk Bagong, dalem Pak, piye Pak? Daramu nom-noman iki jagung ana sing apik-apik. Aku tak ketemu karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma karo Ndara Werkudara. Tak rembugan sing becik-becik tak rembugan cara rembuganing wong tuwa. Oh nggih, ngestokke dawuh. Nggih ngestokke dawuh, Pak. Nggih, Pak, ngestokke dawuh.
Den kula titip karang kadempel. Tentrem lan botene saka sampeyan lho Ndara. Ya, manut karo kersaning Kakek Semar. Ya iso ora apa-apa karang mbangane dadak diseseke. Kesel ya awake. Dipun sekecaken nggih, Gus? Iya, nalo gare wis ora kurang kepenak. Ngersake ngunjuk napa? Niki mumpung bapak mboten nonton, kula harus sampeyan karo Ndrogarko Candrantarja jagongan mat-matan bebasanipun warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Aduh kecerdasan ya kena. Bedak-bedik ya kena. Orang bedak-bedik. Bedak-bedik ya apa? Bedean, wis jenenge bedak-bedik ora. Anu wae yo remi. Hus. Bagong yo apa ora. Iki cah enem cukup lho iki. Ya, ngene kula kon tumbaske alate. Ora usah. Nggih, moh. Kowe tak goleke cilik. Wong kok omongane bangsa kaya ngono lho, mbok yo sing apik kok ora kaya bocah cilik ora. Gunjang kancing langit kelap-kelap paton lirikin sanging ngerisang mawe gandrung ngeramyang balaning sang betari Durga wis manjing madyaning karang kadempel eling-eling watak kajiman datan sumrupan dening sinten kemawut sigra manjing angganing sang Antarja nalika semanten dadya malik watekaning sang Antarja nyaut sang Gatotkaca linarak wani kagiat sang Antasena wau. Reng apa anu dalem? Gong piye anu dalem? Iki toke karang kadempel ana sing tumindak ora prayoga. Kecarane Kakang Antarja ora ana apa-apa kok greng kaya buta nyaut Kakang Garwaca. Weh lah ditulungi den ah mesake ora. Ngati-ati. Iki demit-demit disebar karo wong sing ora seneng karo bapak. Buktine Ndara Antarja ketoke meneng bae kok ngenteni gero kaya buta nyaut karo Ndara Gatotkaca. Ora ngalamun lho, Tru. Ora ngalamun. Arepmu kok nek Kang Slupan. Ora ngalamun. Mripate iki dijereng. Ora aku ora ngopo-ngopo ya, Rek. Bagong sing ora ngalamun. Ah ora tau ngalamun, ngalamun ki apa ta, Tru? Mbok wong ki realitas aja. Rasa wong ngalamun sing werna-werna nek nganti. Terus, weruh ora kowe? Weruh apa? Clorot abang-abang mau. Jarene wong tuwa ki nek clorot abang kuwi daru beksi. Kuwi teluh brojo. Kuwi santet. Mula ngati-ati, wong melek ki bakale entuk kekuatan. Ora sembrono kowe soalé. Nek nganti Kang Slupan aku ora kok reng aku ya ora kok aja nganti kok ya nek nganti ana apa-apa cilaka awake dhewe mati dhewe aku wong lho wong
sambato ora metu saka ragane kakangku Antarja. Aku mentolo karo ragane kakangku Antarja Pulosoro dhewe ke. Woi dadah. Dimas. Karang ngadempel ditekani jim setan mriprayangan. Ora pangling balane Bathari Durga. Aja ngalamun kang dak kangslupan jiwaning iblis. Iya Dimas. Gong, gong, eling le, eling. Gong sadar le. Waduh, demit apa ya? Yuk nyedot nyedot barang ini. Gong sadar. Iya leh, kuar nambani cahigi. Mongko biasa ni cari ni wang tua gini. Demit iwa deni mengkaru mambu sing ngapek. Yo, tidak nono. Nera nganti meko kae ora. Kapokmu kapan? Kok enek ro nganti metu ro ngarep. Lho kok iso ora gereng. Tru. Mambu banget lho, Tru. Wis eling to kowe? Wis e. Waduh. Ayo nyon ngapura. Udan iki tak wisui nganggo sabune ra ilang. Kebangetan kok iki, Truk. Ngati-ati lho, Gong, ngati-ati. Iki kabeh karang kadempel kawulane okeh sing padha kangslupan mesti dis tibani karo daru beksi wisa racun. Mbok sapa sing nibani? Mula welingku aja ngalamun le. Ha, aja ngalamun. Wah, ngati-ati pokoke. Yo. Pripun Ndara? Gong, Nun. Nek kowe nganggo netra batin sawangan. Dampyak-dampyak laku ning demit setan priprayangan akeh ora jamak-jamak. Iki nek ora disingkirke dadi maksiat terus. Kowe matur bapakmu, kowe njaluk pusaka bapakmu sing iso ngalahke demit. Saniki? Iya, nggih. Ayo Gong, ya. Kanjeng langit kelap-lapatun lirkin sanging risang mawe gandrung pak sampeyan ora nyawang karang kadempel kok pak karang kadempel piye toto lahir pancen tentrem ning batin kobong karang kadempel kobong kenapa ngendikane Durantasena akeh jim setan priprayangan sing dikirim karo wong supaya malik kiblating para kawula sak karang kadempel iki mau Durantarja kang slupan dilingke karo Ndara Antasena, Bagong kang slupan, aku sing nglametke. Ndara Antasena dawuh karo aku, bapak kon maringi aji Jaya Kawijayan sing iso nyingkirke demit. Apa ya? Ayo. Kudu duwe, Pak. Kowe engko nek ketemu demit, kowe ndonga teguh yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Muni ngono, engko demite kobong. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Iya. Gong, dabalke. Siap. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ah, sing ngono kuwi. Teguh yu. Ayo le. Yo. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Bagong dabalke. Teguh nang gone slamet. Piye, Pak? Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Goblok. Mantra yo ora dibulan baleni. Ora ana kekuatane. Teguh Yuwono slamet.
Slamet adine Teguh. Truk. Aku ajari truk. Oh, ora apal-apal kowe Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka lor. Ora. Kersane Gusti. Saka kersane Gusti. Heeh. Tambahke. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono Slamet. Slamet Teguh karo Yuwono Slamet. Ay ay ay. Ayo ndi wong garang kadempel. Udus. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersane Gusti. Halo. Modiar mandi, Bapak. Ndi wong garang kadempel. Udus. Mas Teguh. Teguh Yuwono nang gone Slamet. Slamet utang karo Teguh. Seko kersaning Slamet. Duh. Cocop mbun-mbun namu. Truk. Aku ora apal, Truk. Teguh Yuwono Slamet. Teguh Yuwono Slamet. Slamet nang gone Yuwono. Cocok mbun-mbunamu. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersane Gusti. Modar ora kowe. Weh, Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersane Gusti. Kobong awak. Waduh. Teguh. Go Teguh. Kowe nang gone Yuwono. Golek Slamet, Slamet saka kersane Gusti. Wulu. Modar weh. Kobong awakmu weh. Do melu golek demit. Apal boreng Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersane Gusti. Teguh Yuwono Slamet, Slamet saka kersane. Teguh Yuwono Slamet, Slamet. Teguh Yuwono. Gah aku. Nang apa rek kuwi lho. Teguh Yuwono Slamet. Ora toyo ora ketekan kuwi lho. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Kuwi lho. Gong, kene rampungane kene. Teguh Yuwono Slamet, Slamet. Wah, demit iki. Yane kok kon maem sosis. Teguh Yuwono Slamet sang modar ora kowe. Tok apake gong cokot sisan. Tugel sirahe. Kaya Ndara Gatotkaca aku pancat pundake tak tugel sirahe. Kuwi dimbanke apa terus? Aja. Dimbanke ora. Mati. Karepmu ora. Setan nang ndi-ndi akeh banget. Wedus. Ada apa? Setane medeni gong. Heeh. Weh, la iki sing mbok menawa jenenge kuntilanak. Lho kuntilanak kok guyune kaya seniman. Teguh Yuwono Slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwono Slamet. Truk. Aku lagi weruh demit iki ana raine loro. Apa? Tenane gong, weh domongi kok sing rai dhuwur wedok sing sijine lanang kok iso woy godek kok simbar jajan tak duduk ya? Iya iya
karo donga. Ya teguh yuwono slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh yuwono slamet, slamet segare Gusti. Tara. Tara kuwi lho. Dibuka karo dicarap to, Pan. Iki nggo Sembrono, iki nggo Sembrono. Teguh yuwono slamet, slamet saka kersane Gusti. Ora apa-apa, ora apa-apa. Teguh yuwono slamet. Selamat sekekerjaan Gusti. Orang apa-apa, orang apa-apa. Negeri selamat. Ini apa ya kok? Ini apa tirung ini apa? Gemes ya aku. Sain tuh lah. Orang wani nyokot kono ya nyokot tirungmu. Emak orang jerura. Negeri yana selamat. Selamat sekekerjaan Gusti. Orang apa? Negeri yana selamat. Selamat sekekerjaan Gusti. Meso nyaut. Asine, Tru. Aku iki wis di pangani karo demit pirang-pirang kok. Kowe yo oleh mempeng lho. Ah, teguh yo ana sawet sawane Gusti. Aduh, mati aku, aduh. Piye, Gong? Wis aku wis aman nang kene wis. Aku tentrem aku, Tru. Tangi kowe ketibanan demit ana ora apa-apa. Aku tibanan ora masalah. Iki lho kaya ngene, ora apa-apa wis ben nang kene wae rasa-rasa piye-piye nang kowe. Wis nang kene wae. Rasa piye-piye nang. Bagong kuwi wis jenenge ora jamak-jamak nanti kono. Masa ditadai eman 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 dua pura ora eman eman karo kok ngono ora teguh yo ana slamet slamet modar kowe usus kowe tiba wisan teguh yo ana slamet modar kowe rasa tak ketokke ngono teguh yo ana wujuh edan iki yo ana slamet slamet saka kersane Gusti wis. Tru. Demite nggo selang. Demit tukang nyirami maning sajake. Teguh yuwono slamet slamet sawasaning Gusti. Teguh yuwono slamet. Teguh yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwono ek mutiar kowe. Kapokmu kapan? Diukel. Kok apa kireng tak ukel. Kapokmu kapan? Modar pokoknya tak ukel ora. Oh, ah, oh! Mak Cilik. Nuwun sewu, ora jeneng aku arep wani karo Mak Cilik, nek Mak Cilik arep gawe bubrah kegayuhaning Siwono Yantaka. Mak Cilik kudu mentolo karo anakmu dhewe. Siwa Punta wis rawuh ning Karang Kadempel. Bapak Kiai Jodipati wis rawuh. Apa Mak Cilik arep tumindak kaya ngene? Apa sampean ora ngrasake jaman sampean kuwi tansah dituti karo Semar? Lah kok mentolo mentalane sampean kuwi arep bebeda gayaning Siwono Yantaka? Nek ngono pancen Mak Cilik kuwi ora ngerti tresno asih karo kakekne Semar. Orang ngerti males kabisane kakek Semar. Terusno, monggo tekan Karang Kadempel. Nek arep dadi bebeda, bebedanen Semar Putranaya. Nek kewirangan sampean aja nganti sambat terus sapa-sapa Mak Cilik. Wah. Ah. Untosena piye? Mergo saka abot-abote kok ora bungone.
nyuwun kelawan aku ngrewangi marang kersaning Kakang Prabu Kresna. Wis aja tok penggali. Mundura nyawiji karo para pundin Pandhawa. Iya nggih, bocah bagus. Mareka den prayitna semuriris semuriris eka bali ditiyoni gandayane ing Semar. Sapa? Dekya Kala Jajal Werka. Jajal Werka? Ya. Kok rada kagok nggonmu nganggo tata basane buta olehmu dadi buta iki rung suwe. Wah. Lha tadi kaya mengkono ucapmu iya. Iya. Mergo aku ngerti karo sampeyan. Nek kula ora ngerti karo sampeyan tangeh kula wani mapake buta sing gedene semanten mestine Semar bakal tekaning pati. Ning gandeng pasuryan sampeyan iku duwe rasa memungsuhan kali kula, ning batin sampeyan iku ora duwe rasa memungsuhan kali kula. Awi. Perkara niki dirembuk. Kula ora duwe niat liyane kepengin bangun kayangan gawe tentreming negara Ngamarta. Ora kesasapan niat ala liyane. Lahir batin bumi langit dadi paseksen Semar ming kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Ewadene niat kula niku mang arani tumindak sing ora apik monggo mboten napa-napa. Ning ampun terus sampeyan mutusi perkara kaya ngeten niki sing dadi nyatane. Nek genep setahun rong taun Ngamarta ora owah kaya sing kula jangka, lah niku tegese kula duwe kekarepan sing ala. Kula duwe niat sing ora apik. Lumerek ing wanci gumanti ning dina mengke sampeyan arep entuk bukti Semar niku niat mboten ndandani negara Ngamarta. Lan sampeyan kudune malah mbelani kali kula ora kok malah dadi pacoban tumraping Semar. Wong apik alane negara Ngamarta niku mengke sampeyan ya bakal ngembet asmane sampeyan ya ngembet jenenging Semar. Ora Semar golek jeneng mboten. Ning niki dadi kewajiban kula dandan-dandan tumraping Pandhawa lan tumraping negara Ngamarta sinuwun. Wah! Jagat Dewa Batara, Kakang Semar. Pancen ora tedas dicoba dening apa-apa tegese niate Kakang Semar kuwi lahir lan batin. Ah, matur sembah nuwun. Yayaji apa wis rawuh ning Karangkadempel sampun? Werku Dara, iya sampun. Menyang endi Kakang? Ah, menika mlempak teng Pandhawa Karangkadempel ing ngono apa Dara? Wis rasah kakehan gunung sing tanpa guna. Ayo kowe mulai. Ayo mulai sak wadya balamu dikukuti kabeh. Kowe ganggu gawe kula wargaku sing neng kene, sanak kadang mitra kawruhku sing neng kene. Kowe ganggu gawe katentremaning kula wargaku sawan kene. Kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Sedaya wis petingal padhang Ndara.
mugi-mugi kelampan anggen kula mbangun kawula sak wetahipun bekasan mujudaken papan ingkang rejo, ingkang tentrem lan ingkang rukun. Iya, Kyai Semar. Purnaning gati pungkasaning crita kula dalu punika nawi wonten lepatipun diagung pangaksami Sura Sudira janing Kang Ratswa berasto teng kaping ulah Darmastuti. Rahayu ing samya makarya, rahayu samya pinanggih. Suminten bakul tilo cekap semanten crita kula dalu punika.